welas kowe lunga yen kae. Halo. Halo, wetengku selak lawe lho Pak Jani sampean mang lucu ora balik-balik. Aku ya luwe ngenteni sampean sarapan. Ya kowe madang dhisik. Ya wegah lho sampean urung balik kok Lah aku terus madang ning warung. Ya apa ya mentala ta sampean lek sampean kerja ngono ora tanteni. Jaremu pamitmu sedilu. Pamitku sedilu iso dadi suwi, Cek. Golek inspirasi pagi, sejono ya sharing karo kanca-kanca tentang perpitian. Golek inspirasi pagi. Iki pitike kok ora iso membuahi pitik wedok solusine piye. Ngono barang gitu. Kene ngenteni luwe mam saiki apa engko? Saiki to. Lho iya. Mangan neh aku. Ma berarti wis mangan ning warung? Wes. Ya Allah, Pak, aku ngenteni sampean kudu mangan ning warung. Tanpa welas kowe lunga biyen kae. Lha iki Pak pitikmu nyandi? Kok dolen ijo? Ora iki ter-DP iki. Di dhewe. DP-ne iki DP-ne 50%. Ya. Alhamdulillah, arep lho. Arep tenane. Tenan. Matur suwun ya Pak, muga-muga rezekimu lancar. Amin. Awake dhewe sehat. Amin. Ora lho sampean mang kok iso mangan ning warung aku kene kadung ngenteni lekmu sarapan kok. Lah cacah mangan ning warung ya. Mosok mendina awakmu jangan blidram. Tapi wis rada isin ya to, mergane nyekel dhuwit. Akhire wis tak jak ning warung no. Ini wis aku. Saiki sampean wak meneh apa ora? Ora aneh no. Ngancani aku. Aku lo ngancani sampean ya sak lawase. Aku yo. Aku yo lek ngancani sampean yo sak lawase. Lek aku setia yo sak lawase. Lek mangane monteni ya. Setia sembarang pokoknya aku. Iya, wis setia hati ya. Percaya wis ta percaya, aku percaya. Ayo Sarah masuk. Aku rene ndok sing isine loro deh. Ndokmu kuwi digoreng. Ndok isine loro kembar. Heeh, tak goreng le. Yo.